Bola Juli saiki becek. Tambah meningkat rupane. Tuku lombok diwadahi kranjang nyewa etrek gawe momot kaul ngesir arek wedok ka adik semaya bareng bedel gedek ketiban pacul. Keputran lan tunjungan wis diwenehi tretek sak dhuwure atya lho iki enteng iki Dede perlu kanggo njaga nek keselamatan supaya lancar jalane kerja raya mula nek wis ana dulur peraturan kita ayo nurut barek keten kadang-kadang sebagian sing ana sing melanggar senengane mencolot pager nyabrang ya pancen Surabaya ibu kota Jawa Timur perkara kendaraan nek simpang gampang diatur perlune supaya selamat tetep panjang ayo nek delok kendaraan rino lawangi mulo nyatane gak tau lakune kendaraan terus banyu milih mula kita ae ayo padha sing kesadaran ayo dipatuhi anane perang perlune supaya selamat jak ono kecelakaan lancar aman gak sampai
kendaraan sak dalan-dalan bis kolan oplet padha tolek penumpang mula saiki dolor karinari duwike najan lunga bengi mesti akeh gak sampe suwe-suwe ngenteni kendaraane lunga mesti gelis dan toto enggane dadi sopir pancene berat momotan kliwat nyangga keselamatane penumpang kudu tanggung jawab kadang-kadang awake sampai gak di rumah aku malas nek delok sopir taksi nyambut gawene awan lan nek ana wong adek pikir embong mesti ditari perlu kayane cek bisa nyukupi aku wingi dolor mulai numpak oplete biru cek tas di ana wong awi-awi pikir embong diendeki ditari bare krenet wah boten numpak kok Dik wong kula wau cuma mulai kula mulai jadi ndeki wis ketok-ketok nae ayo mlaku so jos wis bisa nae sing dhisik wis ping 3 barang kancil lang guyu ae Bandungan nandur bangkuan nek pinggir dalan nandur terong dicampur lombok basman wingi melayu ngen yuber-uber wong cari nolong tedo sapi awake kuru numpak gede nang kali anak aku rapi gak meleseng ayu masih elek-elek pokoknya gawe mendol enak numpak di jam 7:05 tambah 50 mudun bentau saking kepingin dikarepi Joko nukokno celana tapi sing ayu larang regan masih oleh tuwek pokok gelem nukono klambi rombengan awar-awar godhong kluwe godhong nangka gawe wayangan kula monawar gak wani mule sebab gawa minggat duwe arisan oh kon niku kidungamu sing arep tak rungokno sampak liyep-liyep aku lho. Lho barang sing terakhir kon lak menyinggung perasaan aku sih kon. Sing dhisik. Ya iku mang lha aku. Nggo minggat warisan ah. Iya. Tapi lak pisan tok ah. Ping pira? Pisan tapi jange ya maneh kira-kira. Delok mumete kaya kucing obong buntute iku. Gak kon durung tau dicakar sama morat-marit ya kok. Eling sing dhisik medhen anggonku aku sik turu ditotok-totok bareng ketok peno. Nuwun Dik tolong nggih butuh pinten aku. Oh ngono. Carane jange nekak-sekak dhisik. Ate gak bingung ta? Ngedung sakmono kae durung petolane durung dangdute. Iki mang ngapalno sampe keplecuk-plecuk gak karo. Lah sing oleh dhuwit sapa? Ngomong ambles sing oleh dhuwit. Sing oleh dhuwit ya Mas Tris, bentang kebun. Tapi aku ro. Apa?
dirasani karo bose dilungkas iya. rodo papat. Lho, menang. Lek teko wetan ya gak sakno ado-ado rek. Iya. Iya. Tapi lho, Sapari garing Tapi nek Sapari ya disanggupi. Oh, iya. Pendosa telu. Met. Sapa iki? Sapari. Dadi apa kan? Ya apa ri? Ngak. Bartolot. Kone wangi ae lho. Raden Mas beranjang kabel. Liru ri. Raden Mas Beranjang Kamit. Bartolot keliru pisan kon niku. Apa? Dudu. Beranjang kapsul. Lho. Beranjang kawat ri. Raden Mas beranjang kawat. Ya. Wis suwe. Lho. Kon niku wis bedah. Ya apa? Wis sombing. Wis suwe. Wis suwe. Wis suwe. Aku nok njero tahanan. Lawase 15 tamin. Lho. 15 tahun. Lah ya. 15 tape. 15 tahun ri. 15 tahun. Iya. Dihukum iki. Heeh. 15 tahun dihukum nok sawah pulo. Ngablok ae. Ya. Dihukum ana sawahan. Oh, keliru. Endi? Kon niku dihukum ana sawah. Kasero. Sawah lunto. Dihukum nok sawah lunto. Sampai sabrene dinane iki aku ocol teko tahanan. Eling nek aku duwe abdi kinasih yaiku Pak Coplok. Abdi kinasih Pak Cokek. Pak Todot. Colok ri. Ya Pak Colok. Pak Colok. Kon iki lapor iki. Ayo kon iki dadi colok. Kon gak berangkat nang Pak Colok ta ayo kepethuk kene ae. Betul kene Wis dadah. dadah. Sapa coloke? Sing dididingi kon hari ini. Oh, nggih. Kados Raden Mas Beranjang Kawat. Kok dangu kan sale suwe? Kok dangu kok mboten mangsrut? Wangsul. Yo, pancene abot sanggane. Aku kena perkara ambek permen. Dihukum barek mut-mutan. Gupermen. Gupermen londo. Dihukum ono go permen. Iya. Lah dinane iki, opo awakmu gak lali tak peseni Oh, pesenan sampean. pusaka piye? Sama lak mesen celurit ta? Ya pesen celurit. Kali pecok. Wis kono leno ta? Lho, dereng wong pandene prei. Ya Dudu iku Pak Colok. Oh, pusaka telung warna. Lah pusaka telung warnane kok. Sing gembala geni. Cocok. Loro rompi Antakusuma. Sing nomor 3 keris. Kolo munyer. Kolo jengking. Kolo munyeng. Kolor celana. Kolo munyeng atan. Kolo munyeng. Lah niki napa? Coba Pak Colok iki gongseng kembolo geni pasang nok sikilku gini. Gonsenge mek situk. Nah. Ya kok. Lah malah kaya kucing ngono lho. Rompine kula damelaken sret, kerise kula seklitaken sret. Nah, ya apa Pak Colok nek wis aku gawe rompi ambek gongseng iki. Gagah kaya Seno gantengi kaya Arjuna. Yo. Kono cok peti kangelan dinane iki tak jaluk keringetmu sak tetes. Wah, mboten medal den. Benjing awan-awan saged. Kok niki ngomong apa Oh, Pak Colok? paribasan ta? Paribasan. Teng pundi? Dinane iki aku terno. Yaiku nang bojoku Marbuah. Oh, tenggrane mriku ah. Yo. Monggo ngoten. Ayo melok. Monggo. Ayo maju. Aduh, padha gendenge iki. Ayo Pak Colok. Ayo Pak Colok. Endi omahe Pak Marbuah? Lho lah niki lak Pak Marbuah. Oh, Pak Marotuwa. Aku iki dadi apa aku iki? Dadi maratuane. Peno dadi marotuane Marbuah.
Lho mertuane Marpuah. Ya sapa? Mertuamu ri. Oh, maratuaku bapakne Marpuah. Bapakne Markeso. Marpuah. Apa padha waras keluarga kene kabeh, Pak Morot? Lho. Dadak kula tingali kados anak kula Branjang Kawat. Lah pangling suarane ojo pangling rupan. Nggih padha waras, Nak. Mumpun suwe anak. Lho. Peno iki ngomong apa maratuwa iki? Pun suwe ya. Aku arep takon ambek Peno. Nggih. Lah bojoku ndi Marpuah? Lah sing ngurusi bojomu sapa? Loh, Aduh Pak Colok kok ngomong ngene Pak ngomong Colok. digo markasan Braolo. Oh iya. Digawa sapa? Gawa markasan Kupang Panjaan. Markasan niku lho, markasan Tegal. Baru aku Markasan Tegal Taspe. Oh, Pekalongan. Tegal Pekalongan. Mbok Banyumas bundi karo iku. Kok kurang ajar? Apa gak kulak werta, gak kulak bicara? Nek Marpuah iku sang bojoku. Nggih. Lah peno kok ngoleh nek bojoku digawa markasan. Oleh mboten ya napa mboten kula betakaken wong ngomongi meden-medeni ngoten. Oh peno wong tua-tuas berabas kakean nambas kurang ajar. Aduh, lho. Ayo, Kok remeni? ayo maju. Lho. Kok dhisik? Ping teluan. Perot lambeku. Moro tuwa gak ngelungguno anak. Apa sebabe bojoku sampe digawa Aduh, markasan? anak angger mpun duka niki nak serat enten serat nak. Oh, ana nawa lho. Nggih. Lah niki. Coba tak wacane. Lah niki Pak Colok. Nggih, Den. Ngono Pak Colok. Ha nggih. Surat kepada layang. Kok layang. Jaran. Surat kagem wong tuane Marpuah. Bener. Dinane iki Raden Mas Branjang Kawat mati jalaran ketiban areng kayu aru. Ngawur areng sepikul. Areng setongkil. Stengkul. Areng sak dengkul. Stengkul. Areng setengkul. Ah. Saiki Marpuah digawa ambek markasan. Aduh. Napa? Gusti Pangeran. Napa anak? Saiki markasan Pak Colok. Aku njaluk tolong ambek Pak Beno. Ayo terno nang ombe markasan. Monggo. Ayo. Monggo. Ngoten ah. Lah, ayo markasan. Lho kok ndelok aku kon iki. Ayo awakmu dadi markasan. Ngomong Pak Colok kok. Alah dirangkep ngono lho. Waduh piro rek bayarane ngrangkep bareng. Dilu. Markasan. Kados Kang Mas Raden Mas Branjang Kawat. Bener gak Enten salah. apa medhik kula? Aku rene ono perlune ambek awakmu, San. Enten rempelune brendulune. Slomet. Sene baseman. Aku melok takon kon kok soge kendel. Kula jaluk bojo sampean. Kok wani? Lho, Peno nggawa bojone wong tanpa izin ambek sing duwe bojo. Sebab kula ditangisi adik kula Subakri. Sapa? Subakri lah niki. Subakri. Sing dadi Ayo. Sing dadi sapa? Awakmu. Kaya pegel se lho iki lho. Subakri. Yo, pancene tak akoni. Aduh, peno gak iso rabi yo nek gak ngrebut bojone wong. Dan Mas Branjang gak Kawat. kurang. Ketan gak kurang sego. Apa? Pereng ijo kok dikurepno. Maksudnya? Gak kurang perawan, gak kurang sing rondo. Sing duwe bojo kok dikurepno. Lho. Dikarepno. Ya dikarepno. Dikarepno. Wis tak kajati tak niati. Cak. Soal iki wis pancene tak karepno pancen. Ya. Bojomu tak pek pancen. Kok soge kendel bener. Iya. Wani be aku. Apamu sing tak weden? Pak Colok. Lho malih mah. Lah iya apa? Jaluk tolong ambek peno ya, sing hati-hati. Sing penting bojo sampean tari. Nek gelem percuma sampean belani, nek mboten gelem. Saiki Marpuah ono ndi? Sing ngero Marpuah sapa? Marpuah ayo lho, kaca Marpuah. Arek iki ati gendeng ta ya apa? Mosok rek dapuk telu rek. Marpuah. Enten apa? Omonganmu lho. Mboten Kamas kula mboten purun dirabi kali markasan, kali Subakir. Subakri. Lah apa sebabe kok peno sampe melayu rene? Kula dijak kali markasan kula dibijuki. Kurang ajar betul. Lho. Subakri. Ana apa Den Mas? Tak jaluk. Ya Pak. Tak jaluk. Enak wong loro tak pilih mati. Oh, dadi kau niki wani ambek aku. Apamu sing tak weden? Apa sing tak gawa iki? Ya iku drijimu.
Keris. Oh, keris. Kon gak minta sraya kancamu? Lho jelas. Sapa sing kon duk-dukno? Lho dulurku. Sapa? Lah iki Kang Markasan. Apa nang? Berawolo. Ono apa? Wis tak jaluk bojomu. Nggih, kok nek pancene nyidam pati, ayo tampan ono iki. Oh, kesuwen. Aduh mati aku. Terus lho gak lega gak lilo nek cacakmu cacakku mati. Tinimbang cacakku mati entuk kontak paten pisan. Brus. Iki Markasan mati. Coba krim mati. Timbangannya aku dicekel polisi atau tak bunuh diri deh. Aduh. Mati Markasan. Mati Subakri. Wis. Buyar eri. Kon iki ngrusak cerita ri. Nah terus marpuke iki dipek sapa rek kabeh mati. Rohku mang ono di pasar turi dodol iku bakaran jagung. Ngene lek dirungokno kanca-kanca ludrung dindi iki makno ngenyek. Suaraku pas nek Meduro. Oh, bukan kagok iblis ngono. Iki ya guyon ya. Jadi belajar ya. Dapuk gak biasa cara Meduro. Belajar lak ngomong dhisik moro teko amit-amit gak ro karepe. Ndelok ta, lak ndelok. Ganjang kawet iki sing asli cara Meduro. Ya barek kanca-kanca apa? Ukurane rek. Apa? Wong nyambut gawe ku gak seni lho. Iya. Tukang kayu. Iki apa? Aku yang ngono rek. Wong biasa nang omah aku iki gawe gedhe guling kon dadekno ngene. Saiki njaluk sepuro karo kanca-kanca sing mirengno iki mang banyak kawat sing gak genah mang. Kok terima ngene iki jare rusak. Lho truk njaluk sepuro penonton tumen ta. Lho, lah gak tumen. Lho, lah kok sampun dados. Totolan toro ngene yo. Menawi lepat lho yo apa gano eleke. Soale ludruk masa kini. Siji karo jaman biyen. Iya. Salah bener jare bener dhewe ae. Nek saiki masih bener tetep njaluk sepuro. Tapi ngene lho, jare ya masih jare awake dhewe ku bener tapi lek wong ndelok ku salah ya tetep. Awake dhewe salah. Sadurunge ana salah aluk njaluk sepuro iku ana benere pancene. Ngono. Iya, lak ngono ta. Dasare awake dhewe iki guyonan. Lah. Menghibur ya kanggo kepentingan wong gawe. Ya apa iki? Ya tenimbang iku ayo belajar ngidung po lho. Kon iku senimu ki ya apa sih? Diterusno ta iki? Merunggi atik ngidung. Ya apa? Mesti niat belajar. Oh, ngono ya ta. apa? Ngitung apa iki? Ya apa? Ngitung apa? Ya kembang jagung diputik awake dhewe. Kon aja sampe kebrojot kon. Kon iki Ya lah. sing dhisik kebrojot pindho kon. Kembang jagung diputik awake dhewe. Lho, kupluk ireng arek kapasan. Iya, mangan Lho. bubur. Iku nongko. Karene cimen. Aku lak meteng-genggen ya. Ojo diterusno ri temenan ri. Oh, terus iki belajar ya. Iya. Terus belajar ngidung ngono ta. Lah panjak wis siap-siap tak kirane. Ya apa? Panjake tetep siap ae. Siap. Pokoke tanggale gak bareng sik siap ae. Ayo mang ono panjak 12 kok kali 10. Sing loro nanti. Tapi omahe tolo mben nilai Tegal Desa. Loh, iya, tak tekakno kabar arek. Cuma kira-kira tekone jam piro wis tak kandhani. Iya. Teko jam 09.00 rek, jam 08.30 kok lawang tak tutup. Nggih. Tamale kaya antri. Loh, wis gak kelangan apa-apa. Kono nang jero terus tak obong omahku. Maksudku ki ngene lho lho. Iso teko gak iso teko, aku iki tak belajar soalnya nggonmu lak tayupan. Lho, cuma ngene lho sing penting dudu tayupane, tumpengi. Tumpenge. Tumpenge gak agem-agem mrunggi lek kampungku gawe ri. Temenan pokoke iku nek niat Tegal Desa. Dang-dangan 10 pintal dadi sak tempe. Iku tempe mesti tempe salun-alun. Ya apa 10 pintal? Dadi sak tempe. Dadi sak tempe Iya. dadi bubur berarti. Cuma tak tari arek, rono rek kabeh, tak tari sapa sing duwe sirikan mumpung durung ya. Sebab lek sirikan dipangan tak mbledos nang awak ya. Iya ah. Lek sapa sing gak arep iwak bajing ya. Iwak ula bareng iku gak iso nyediani. Cuma lek bebek-bebek cilik dipecel ngono ae ya. Tapi nek sapari ana sirikane lho. Apa?
iwak bandeng kenek, daging kenek, wedhus sapi kenek. Nah lho. Kon ya arek iki sirikan nyanggur. Apa? Gak oleh mangan tengu arek. Lho. Lah sami ludruk iku penjalukan sing nunggu duwe gawe njaluk iwak bajing lho. Paling nyoyo bakron lah. Kok nembak. Ngawur rek ngono. Wong iku kanggo ngurmati kanca kok. Oh, ngono ta. Gonge sewani piro kampungku lek kadungan. Lho. Gong 3 perangkat itu ditekakno kabeh ganok sing pernah blas. Omong Wah, pelok kabeh. Kon tau dadi panitia. Lho, lah aku ping piro panitia wis. Wah, sampai ke Pelayu barang aku. Tapi Tegal Desa nek kampunge Kartolo geden-gedenan. Nek wis waktu rek slametan kabeh padha ani-ani sitok kan apa. Ya wis rek. Wis apa sak karepmu ae wong atase wong latihan ae. Iya. Guyon rek iki yo gak temenan nih mang wong. Kanca lek gak tau guyon lek gak enak ta. Gak enak lho. Entah lek nganggur ya bojomu jak nang nggonku ayo guyon setengah hari ya. Ngono. Ono nganggur kapan-kapan ya. Kon meneh-meneh nek duwe organisasi aku duwe jeneng apik rek. Apa? Iki yo mudah ditangkap oleh masyarakat. Pendapat ta. Iya. Mulane gawe spanduk sing ombo. Ya. Sing ombo tapi mal 9 meter. Teko kain apa teko? Ya teko kain ae, jenenge apik iki. Apa? Kloso dicat ngono. Apa kloso? Apa jenenge iki? Apa? Jenenge ta. Iya. Iki setuju tanggane setuju tak gekno lho. Iya. Apa iki? Sandiwarah ludruk glegek samiring. Kon wis medendeng ae. Wong iki wong papat ae bingung ngurusi ya gak gawe wong akeh-akeh. Oh, ngawur ae. Wis gampang rek ya. Masalah kok dirunding. Sebab sembarang iku lek sing penting bersatu. Bersatu. Awak dhewe tanpa bersatu. Oh, buyar. Gak iso mangan. Sing penting iku nggalang persatuan dan kesatuan. Cocok banget. Ya, sebab persatuan adalah kunci kemenangan. Kemenangan. Nah, jane wong titik tapi nek rukun rek. Lho gak kurang sing disandang sing Wah, dipangan. wis gak beda mek sapi. Sapi nek titik ya. Sukrek-sukrek ae. Lek akeh. Oh. Ya rukun ya bersatu ya kuat. Temenan. Masih rendeng barang lek gelem bersatu nglumpuk. Kabeh padha kali. Ojo diliwatno kono ta. Buktine wong di pasar. Iya. Nyawiji tujuane nang pasar. Ra akeh di pasar. Akeh. Rukun. Rukun wancane padha Ono golek sing ngutang, pangan. ono sing nyambut. Ono sing kenceng. Tapi lek keluargane Munawar gak tau nyireni kanca. Lu temenan. Ojo sampe. Soale keluargane dhewe wis ciri. Ojo gawe. Lek nyireni gak tau. Wis ana paribasane ojo gawe kapitunane liya. Iya, itu. Ayo gawe senenge liya. Kon niku maksud ya. Ambek dinteni nok nisare wite kayu raja rek. Ngawur ae. Wis ah saiki ya. Iya. Iya. Wis aku mulai dhewe rek. Oh. Perlu awak dhewe kepethuk guyon mari guyon. Mulai dhewe-dhewe. Lah ono omongan sing kurang sopan dirungokno ya njaluk sepuro maneh. Nanggi wong lanang ki memang. Jare ngejak rundingan dandani omah. Kok nglompro ae. Biasa nek wis nggawa dhuwit ngono budal gak mule-mule. Jarene kok dodol kewan. Luas kewan kebon binatang tak dol kabeh. Mangkel aku oleh kepingin omah apik iku sampe wedhus, bebek, kebo tak doli. Kon ndi ae? Ngomel adane betet Tuban kok niku. Lah iya sih, dhuwit digawa kok gak mule-mule. Jare golek bahane omah. Saiki takon dhuwit, biyen kok takon kunci. Ya iya. Masa ngurusi kunci tok ta? Oh niku. Lah terus sapi sing ndek Kang Samin iki wis kondol. Wis tak dol kabeh. Ya wedhus, bebek, kebo, sapi. Karepku ya tak pitung nek wis dhuwit nglumpuk nang tak entekne kene wis. Ngono iku bener ta ngono iku. Rumah tangga bener ta ngono iku. Gak ngono aku nganut kekarepamu. Nganut apa iku kekarepamu sing maksude tujuanmu ya apa sih? Diterusno.
Ngene lho, Ya. wong omahe tangga-tangga ki wis apik kabeh mosok sih awak dhewe ku rumah tangga pirang-pirang taun masih pancet sombong ae. Lu temenan, ayo jaga bensin, Dik. Mencelek omongane iku. Apa? Kaya arek nom-nom lho. Gengsi. Ah, yo jaga gengsi, jaga gengsi. Ya. Wis omah iki ayo, wis Ya temenan. apaan omah iki Lho, enak. enake diboto wis. Boto genahe apa sih? Dibangun. Lah iya, lak ngono ta. Lah duwike ku endi lak ngono? Lah urusan duit gampang. Lah bahan-bahane nang ditekakno lho. Karepku iki tak permodern. Cek gak madani omahe tangga sebelah ya. Lah iya ngomah wis mengkreng ini. Genteng karang pilang wis akeh sing gawe wis. Diganti apa iki gentenge? Iki kelarasan digawe iki. Oh niku tayo ta. Lho, dadi pandangan iku rek. Ya apa? Iya tapi perhatian enggak genah. Temenan perhatiane wong liwat kene mesti leren ndelok iku ame sapa Munawar lho. Ya apa? Kon tumen jaman saiki genteng-genteng kelaras. Ya apa? Ya iku jenenge gendeng iku. Ya genteng sing apik, ya umume genteng ku ya apa sing kuat ngono lho. Nuruti kekarepmu wis sak karepmu. Tak umbar kon bangun omah iki wis. Tak gedhek iki. Ganti apa iki? Sing enak ya plastik. Ngene iku gak wong lanang njaluk tampak ta. Nek gedhek ya dipangan rayap rek. Ya apa? Sing enak ya. Gentenge kelaras, gedheke plastik. Dibetone ser. Ero kan. Ya apa betone esir ya apa sih? Tuku watu sejina. Terus? Ya. Aku tak ngamek beletokan rong tikar. Ditumpuk ngono. Watu ditumpuk terus dipuk-puk Iya, nek beletokan. wis dukur nang ngebleki sampean ya. Ayo aku mbangun omah tak kete nyerong aku kira. Gak tayo kok. Ya wis umume lho ya apa? Ya boto nang gentenge sing apik. Terus cendelone gedhek endi sing enak? Sing enak didekek ndukur. Gedhek ndukur iku lho Lho ya. enak kok nambah aku ngisis. Ayo terjun tekan ndukur. Kayak jalan Demang. Diatur kamare piro? Sing enak ya iki lak ombone pira 8 15 ah. Ya, lah kamare ku piro? Sing cocok kamare tak karang selikur ya. Iku mata sepur sih. Kok iso ngajak sepur-sepuran iki lho gawe apa? Sapa ndek kene? Lho enak. Iya, nang ngusung-ngusung keluargane ngene diumpulno nduk kene. Antri nduk kene. Kon ku omah durung dadi wis kon undomono. Ngene iki krasa lho bolon nek desa kon. Temenan iya. Lah ya apa sih wong omah atase wong loro ae lho gawe kamar selikur iku lho. Ya biasa telu rek. Lah iya ngono sing bener ta. Bapak wone iki dek endi? Sing enak iki ya didekek kulone Benowo. Kata ayo nyene, wong pawon dek kulon Benowo iku lho. Wong omahe nduk kene kok iso. Jange gak tak jawab iku wong krungu. Lho gak ngono sih model, di letter L biasa kan ngono ta. Ya aku lak ngomong wis nari karepmu wis. Tak turuti wis. Nek Model kandingan wong lanang ya gak enak sih. tapi tinimbang model letter L Letter apa? sing kaya wae Mas Hadi iki lho. Iya, letter apa? Letter O. Enak tadi. Enak oh ora bunder sih. Enak kon olah-olah mlebu sumur. Iya. Nah nek dalan-dalanan cek mumet ae ngono. Sregeten gak bangun mari. Ya, Pak. Gak bangun. Ah, kon niku aku iki wis kadung biru tangga isin rek. Ya apa? Duwike gorene. Hah? Duwike gorene wis. Tak kualik ta. Wong duwike dhek sing ngesak ngalor ngidul. Delok karek piro iku? Wingi aku wedi wis tak tekakno iki. Endi? Lah iki rong kobokan kon Iku gawe apa iku? Ya, Pak. Gawe apa rong kobokan iku? mosok dige bangun omah. Lah gawe apa? Jare kon kate goreng kacang. Ya sing bener ngono lho. Tak pira raut to tak pira? Tuk endi punya? Nah, botone ndi? Ya, Pak. Boto. Gampang nek boto. Iki lho aku tuku besi. Pesen pirang trek? Tuku besi iki lho kanggo otot-ototan. Apa? Kanggo iku lho, botoneser. Kok iso mesine didhisikno kok gawe gepuk sampean ta? Lah karepmu sih didhisikno ki apane? Ya boto wedi ku dhisikno. Deh wong boto sok gopo-gopo rek. Wong gak kurang wae tangga iku alake sing tugel-tugel tak jukokane kok. Leles. Lah niku. Iya nek wis mlebu gorene tak gawe ngasap sampean ya. Iya lambeku cek tambah tipis ngono. Nang kale botok kana.
Wis ana omah nek ngono. Aku tak dolek boto. Iki lho tambahane duwike. Wis agak takon kunci akon niku. Ki mang oleh dodol manuk. Nah, manuk karo situ tak dol pisan. Lho, temenan rek manuk kok tak didol. Lho, wong iki jange ngetoni perlombaan dari kate kon dol. Kan niku. Lah wis gak ana duwe iku kewan wis entek ape dodol apa maneh. Lah bapak dolen manuke bapak kalau. Lho, manuke bapak. Wah, enak ndase gede suarane wong iki. Wis, ana omah ya. Iya, oleh botol lho ya. Heeh. Aku iki iso guyu lek kepethuk arek-arek tok ae. Lek wis ijen-ijenan ini sumpek maneh. Iki ya apa iki nyambut gawe apa iki? Paman iki kothek ya duwe galangan barang cuma barek aku gak sepiro percaya ngono. Soale ya salah kawitane. Sing dhisik bengi dikon jaga aku tak usungi nang omahe tangga, tak jalik dhuwit. Esuk ditakokno dhuwit tak warah entek. Ngono wis muring-muring pas aku ya tak toto men tangga perkara dhuwit engko tak sile dhisik ngono jare aku iki mlubut sing apa panjenengan jane gak mlubut cuma ya welut ndasir karepku tak toto iku karepku ditoto tok ngono tak dikek dhuwit ya tak trima mbak aku lho wis iki mulai begejekan maneh iki lek padha sesaliyane peneh gak ana ta kok balik aku Ayo mang pedhuk peneh pedhuk maneh wong sak tepak isine mek wong kono mbak. Pak. Lha apa? Kok metenteng lha apa? Metenteng nuruti karepane yumu lho. Sepurane aku gak nyekel dhuwit saiki lek ben kau iso ngutangi peno, saiki gak iso. Kon baleni maneh. Aku rene gak butuh dhuwit. Ngomong potong-potong dipotong gak gelem. Gak basem mas. Lha apa? Lha apa? Dikon yumu tuku boto. Ndolek boto. Wong lanang dikon wong wedok kok gelem. Lho, iya lho nek dikon tuku bumbu terasi. Wong iki wong lanang tuku boto pantese ta. Bangun ta? Lah iya kok omahku jangan tak bangun. Duit-duit piro peno bangun saiki lek gak 300 400 ya sengko. Lho, aja kon ngurusi lapo masalah biaya rumah tanggaku iki. Dirilusi jalmutan kena kene. Nah, sepiro dukuring gunung isih dukur suket. Ya sik dukuran wong arit. Kon iso dukur wong arit? Lho lah wong arit lak ndure suket ta. Lho sukete dicaki. Ya. Eling peking wasiat aku. Terus wis perkara boto aja liya-liya. Timbang peno nang Mojosari ya. Iya. Engko lak gak kenal. Heeh. Tak tanggung dhewe meno gak ro pamanku. Paman sapa? Lho paman lho galangan ah. Lho pamanmu amin. Lho to hari. Iya. Oh mung galangane. Oh mbah. Mosok lho. Oh isine boto ae isi loro. Cuma contone loro tapi mburi. Urung linggan. Iya. Ya loro contone ngarep mburi ku lho akeh sing remet-remet tok ana rong truk ae. Iku dibuak sing remet iku. Dibuak ta. Gawe semen boto. Semen boto. Wis saiki ya apa? Butuhku ya gak akeh ya gak titik. Piro? 4.000? 6. 6 ah? Heeh. Saiki regane anu 12 gak salah. 12. Iya. Wis tanpa tak nyang wis. Heeh. Iki lho perskote. Piro iki? 18,5. 12,5. Iya. Aku ana tengahane wis 20 pisan lho. Iya. Ya. Heeh. Kapan nang Bro? Lho, engko rono ya. Sore-sore jam 4 rono. Engko aku nduk kono ya. Apa perlu tak gawakno kendaraan Wis nggawa apa sing nggo kendaraane? Ya perahu lho. Perahu tuh? Iya. Perahu tuh situk tok. Lho. Oh gak kamet rek wong botone iku boto situk iku 5 meter are. Dawane 5 meter kandele 15. Engko tadi sik iku boto tah embong diketok iku. Oh, boto sing cilik ah. Iya. Oh, pas aku boto sing saiki gawe aku dhewe iki. Ngono. Heeh. Lah boto bis ana. Lah boto bis ana kok nyetopo jurusan Malang ya akeh. Waduh Kertolo rek. Bis sing tak maksudno iki dijagani bangun sumur aku iki. Oh, sumur. Iya lah apa kok nyeget
Pandaan Malang barang. Gawe sumur ta? Iya. Oh, bae banyu. Banyu lha apa sumur kok angel-angel? Lho angel-angel. Ya selek rendeng iku gawe kolam. Iya. Yo, sak rendeng iku ditadahi kabeh, wis ketiga lak kan banyu. Kan banyu. Ya iku ae diombe. Didusi ya diombe barang. Iya. Anakku sing loro kan tak omongi. Iya. Entuk serbuk-serbuk lemu-lemu. Iya. Lho sing meruju dadak dadi ceblok. Kon niku. Urusan sumur enggak urusan peno ta? Iya. Sumur kumpan mari. Mulai kan pentili aku duwe. Kon iki wadah. Guyon. Wis begejekan maneh lek kepethuk iki. Kongon temen iku angel. Wong aku lho lagi dudu deluang lho ya. wis aku iki angel kongon temen wong tau dadi Bambang Sutejaya kudu banyu lah. Wis kaya gak kuat temen-temen niku. Tapi ojo muni amblas. Oleh ku guyu kaya wong kentekan bondo iku men. Wis kene duwe. Engko nang paman ya. Ya jam 4 lho. Aja nang Jamino lho. Mbok keliru. Lho aku ndoleki Sumini dhisik. Sumini lah racun dunia. Kok ngawur ae. Lapo nang Manjamino ya pamanmu. Tohari. Heeh. Omahe lak pancet sih. Nggo sepeda rono ya. Prauto kok. Lho gak ngono kok lek prautune kari sepeda nang arep. Ya apa? Lek prautune kari telat kok sepedano dhisik ae njujug oma. Ngono. Perlune mbek menawa ana kekurangane dhuwit kok tak ya tak sekolahno. Iya aku mulih ngosek ya. Waduh. Ya wis. Ya Cak. Sing enak name paman iki. Loh, kon. Iya. Ndai. Ya teko golek hubungan anu. Iki botone ana pira kira-kira? Ya wis delok dhewe nggo mburi sak meneh kae ngono lho, linggan cek pirang-pirang tumpuk ngono lho. Ana 50.000 ono. Ya kliwat jek kon iki ya apa sih mosok gak ndelok botone pamanmu dhewe Iki wedi kali ta wedi segara iki? Lho, iki juglangan iku apa lho? Wedi tekan juglangan iku lho, kali cilik. Oh, dadi wedi dudukan. Iya. Oh iya, kon iku ya apa sih? Dagange kudu werna-werna. Ana wedi kali, wedi dudukan, wedi segara. Wis macam-macam saknane wedi tak golek kabeh. Lah lek nang segara iku golek wedi ya apa? Lho, ya carane lho. Masa kan gak iso golek wedi segara iku. Ulak teko kapal keruk iki. Iya. Watune ana watu. Wakeh, cek kuwatir. Atos kabeh ya. Ana sing rada gembur sih. Lho, kan ana watu putih apa watu ireng? Watu kabeh watu ireng ya ana, watu putih ya ana. Sing kon dolek iku ana umpet ngono ta? Watu ireng. Watu ireng. Semen boto ono. Ono akeh. Ya semen terus kwitansinya ono. Ya akeh wong kutang tak jagani wisan. Duit-duit luwih disilihno gak ono kan? Sik ta lho, kon iki ana wong golek ta? Golek apa sih pesen apa nang kamu? Ini ya. Iki oh ya lali diwokas Pak Wongso. Sampeyan diatur kenduren. Temen ta? Lho iya cek tas aduk ngene. Malah beneran nang tengku luwe ta no. Waduh iki. Lah kan pirang-pirang dino gak gelem mulai blas. Lho nek kenduren akase ya kowe. Kan luwe ta lho. Diwokas anu pamanmu ya omong ngono, aku gak usah rono. Diaturi kenduren Pak Wongso. Saiki ya? Iya. Aku budal ya. Tak tunggu kene ya. Ya wis tak budal dhisik ya. Anu koncine duweke anu oh sing rapet ae ya. Wis tak kunci pancen iki sak duwike. Iya bener saiki kunjunge wong peteng. Sing peteng ki sapa sing peteng? Ya aku dhewe. Kok kon niku. Budal. Budal ya? Iya. Paman iki kari nari menawar iki apa ini tanggane. Tak akali. Atretno Dik dhisik. Awas nubruk lanjaran lho ya. Olah apa ngudus gibas kok diatretno iki. Nggo prautu kompoi aku mau. Kono aja enak-enak lho. Ojo enak-enak. Kon duwe salah apa marek paman? Lho temenan, aku malah lali kate ngomongi kon mang. Lho, Eruwe iki mang paman wis muring-muring. Waduh golek kon. lho sak rohku aku sak elingku ya gak tau duwe kesalahan. Gak menawa kon tau nggodho bebek ta apa? Lho, nek nggodho gak tau nyopo pancen iya. Lho lah iku salah paham wong bebojone golek wong cinta ya. Nyopo diarani nggodho. Lho ana di pasar tak sapa? Teng pundi yu?
Nang pasar Dik. Ambek guyang-guyung. Lho gak guyu mosok kate merengut. Lho, ya iku kon salah. Sangatnya beruang ta aku iki. Wong lek nyopo wong sing temen iku gak usah guyang-guyung, guyang-guyu kudu gak genah. Paman iki ro, ya mbok waktu sampe nyopo mbok ndengkek mbok ya apa, saiki golek peno. Lho mosok temburane gede pamanmu. Ngomong mbek aku, kandhanono kancamu Munawar. Lek panen kepethuk tak asap boto mbek aku ngono. Lah iki tinimbang aku. Iya, tinimbang aku diasap boto karo pamanmu. Mumpung dorong lho. Lho. Aku tak mulai lho. Lho temonono ae. Temonono ae. Mah, ngomong kok niku. Lah nek diasap temenan apane gak malah tipis meneh. Kon iki ya apa temonono ae. Hah, malah. Lho, sapa paman iki? Heh? Iku paman. Sok ndi? Lho, Ya, lho, wis aku pamit lho. apane kon? Ayo kalau pinter mbek aku lek perkara welut-welutan. Lho, Man. Kenduran tak bancaan iki. Kok niki mang ngundang temenan ta? Bojone aku lho lho. Prasaku. Ya apa sih lho? Rasaku. Wong aku bareng nang omahe lawangi tutupan adano. Tutupan. Oh, wingenane. Ngandel lah, kamu nak. Wingenane. Wis. Aku eling iki mang. Balik kon iki ngapusi ae. Mang ono dayo. Sopo? Munawar. Lho nek gawe ta? Kate golek boto kate bangun omahe. Lah anak karo ngenteni maman ngono lho. Aku ngenteni peno jare selek kesusu. Kok iso kesusu? Kamu tak tamu bareng ngentenono mawan. Mawan ya apa sih kan iki? Lah peno maman. Lah ya apa gak mawan? Ngentenono paman. Gak aku ngene ae lek pamanmu pancen ono perlu kok nang omah. Sik tas ae, Mas. Lho. Ndelok apa rek? Boto mbok ukurane sing ndi apa cilik apa gedhe wong. Boto kene lak kok ngenteni aku lho lho. Lah ono loro sih boto kene iki. Sing cilik karo sing gedhe, regane dhewe-dhewe. Lah saiki lek pancene peno butuh dhuwit, wong peno iku nyambut galak butuh koyo. Boto sik pirang-pirang linggan sik durung ono sing payu adano. Wis gak ono contoh sing cilik sing gedhe. Sing cilik sing gedhe wis tututono. Iya. Celuk lek anu ya gak pati krungu sing banter. Sik tas. Iya. Ya tututan. Apa kon niku wis. Ayo bongko tangga kono ayo. Gak iso matek tuwek aku iki rasane. Lah ya apa bendino nitae pikir aku. Saka rumangsaku aku gak duwe kesalahan. Kok terus bab pamane Kartolo iki lho ya apa kok duweni cemburu karo aku ya apa rek. Sopo? Lho. Wah, wadah. Apa kene, Pak? Pak, tenan, Pak. Ya apa kena? Ngono ngenteni Pak. Gus apa sih nak kon ya? Wadah, Pak. Sepunten mawon. Nggih, sing iki apa sing iki? Wadah sing kiwa nggih mboten sing tengen nggih mboten, Pak. Jare dolek boto kon ya. Wadah dah. Salin. Kita sing iki apa sing iki? Sing kiwa apa sing tengen lagi? Sing gedhe nggih mboten, sing cilik nggih mboten, Pak. Wong jare kon ya. Sampeyan pun nuruti abang-abangane tiyang, Pak. Lah iki abang-abang iku dhewe. Ya, Waduh gak melayu blae iki. Pak, tutane ae arek iki. Wis dadi wong pengangguran aku kan. Gak ngalor gak ngidul gak dikonco. Wah, lho sapa main-main? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Aduh, Sapari. Rungku cek kandel apa cek tipis ri? Lah apa kok Wis ri aku tulung ngono. Temenan riri. njaluk tolong apa? Wah, kon tak omongi. Saka rumangsaku aku dadi tanggane Kartolo gak tahu aku duwe kesalahan karo pamane Kartolo. Kowe iki bantar jadut ya polisi ngono. Ola apa? Rungokno ta omong aku iki. Pamane Kartolo iku cemburu ambek aku dienting-enting. Lho, cemburu ana persoalane. Lho lah gak ana persoalane lha apa aku do uber-uber iki. Lah iya nek wong gak ana persoalane cemburu iku mustahil. Mustajab. Iki. Wis mustajab Lah bareng. dulure mustari barang iki. Kayak kon ganggu keluargane. Lah apa? Nek aku ya gak tau nggodho nek nyopo sing wedok pancen iya tepak nang pasar. Yuk teng pundi yuk? Lho Dek war teng Peken. Lho, jare Kartolo iku mang temburuan. Dingkik antarane ri. Lah iku apa? Wis karo jawane war gak nulungi wong gelek-gelek njaluk tolong. Winane tolong familiku ri.
Dengan kerembung dari dulurku. Nuk lamongan dari Pak Elik. Rasane kon seneng nek ana kancamu mati ngono kan. Yo, tak dulur ae. Wah. Kon niku wis ya apa tulung ngono ri. Nduk kene ring aku kene. Kon tak omong ri engko. Lho, Pak, mboten, Pak. Kadang ri kula Pak nuwun sepunten kali sampean. Waduh do sing gedhe Ya apa mele sing ndikon. Sing kiwa ta sing tengen. Sing kiwa nggih mboten, sing tengen nggih mboten. Lho. Kadang ri aja oleh nuruti obong-obongane wong ri. Sampeyan ku percaya obong-obongane tiyang. Sapari iki obong-obongane wak dhewe nah. Ya apa sih? Wong obong-obongane dhewe lho, War. Waduh, Mas. Botok iki obong-obongane wak dhewe. Antep sing pundi sing kiwa kaya? Ya sing iki nomor 1, sing kiwa nomor 2. Antep sing nomor 1. Iya. Kalau wong sing nomor 1. Ya apa? Antep patos iki. Rasane disenggolno tok ae aboh pipiku iki. Lah kon niku aja guyon ta. Niat pesen iki nang pesen digawakno ngene ya. Omonganmu. Nek aku mungkin tadi sik kula melok takon Wak. Iya, iya. Napa niki sik? Iki yang Sampeyan ya. Ber kula. Takon. Meneng aja melok ngomong. Niki kawitane ya napa sih? Iki mang jarine ana daya dari Kartolo, ana daya Munawar, Kabar kawusana. kapan begat. Kok kon Kabar iki kawusana niku terusane. terus ngono ta. Nggih. Mang ngono ya. Bareng wis aku teko apa sih iki Kartolo iki ngomong nek ana tamu Kartolo iki dolek botol. Ngomong sampe nek nawe. Kartolo pesen enten tamu Kartolo niki. Terus sing Kartolo niku sing pundi? Gak pangane Pak to hari iki ngomongnya gak patek paseh mergo gusine melentung. Niki Kartolo ngeten ponan lho. sampean ta. Ngene ya ya. Ngomong kali sampean enten tamu. Ana tamu Munawar. Lah tujuane Ngomong. Munawar. Dari tuku botol. Ngono lho iki, Mang. Tuku botol. Iya. Terus sampean gawaken conto. Tak gawan contoh ya iki. War, lah kon kok iso wedi mlayu nang perkara iki nggawa conto lho. Lho wong aku jare denteng-denteng terus sampean ngasap boto kula. Sopo sing ngasap awakmu? Mboten sentimen kali kula. Iga. Kurang asar. Sing ngomong jange ngasap kon niku sapa? Jare Kartolo. Kartolo. Kok ya aku ring. Kon iki apa sih lho? Oh, napa man? Kok maman nguber-nguber. Lah yo kok. Ono lak golek botol cak War. Gak kon durung tau tak balekno nang gaman kelanggengan iki apa kon. Ono lak golek botol sih. Aku dolek boto. Golek botol man. Wong arek tau ber-ber mlayu. Kon lah apa mlayu War? Wong jare kate diasap iku. Sapa sing ngomong? Lah kon mang Lah yo aku sing ngomong. Halo. Kalau ngomong ngasap botol iki sapa Gak sing bener, ndelok kon niku pamane Kartolo ndelok kon nek koyo ban kanisiran. Jange ditipisno terus kok ditembel. Oh niku nek Gak ngomong ngene lho nyentak rek daya munawari tak ulet-ulet karo bola. Dhuwit kadung mlebu. 20, Pak. Kadung entek. ya ngono lho. Ya sementara botol diusungi rono, meneh wis dadi ya. Wis dadi omah iku didol ngono ae dadi dhuwit cek balik. Mari didol kok duit nang aku. Iya balik ya War ya. Iya aku ambek bojoku nggolong kloso. Minggat. Kon digenano kancane Kok gak? genah apa wong kon ngajak loro jane. balekno lho. Balekno. Balekno 20 sih. 20. Iki ana duit 50. Saya susuk 30 sih. Kene 30. Sono dhisik 30. Nah, sing sabar sesukno dhisik. Dadi 20 ambek 30 jangkep 50. Untuk dhisik. Iki susuk teluk. Lah sing 20 lho. Lho, kene lek ngutangno aku nang 20 sih. 20. Iki dhuwitku 50, susukno 30 sih. Lah nek wis tak jangkepi 30. Ya jangkep 50. Ya. Nah, krene nek ngono lho. 50 ndi wong wis entek. Lho. Lho kon iki Jangkep 50 iku utangi, iki saiki nyilih 30 maning lho, Lah Pak. nek kon milih aku 30 aku Wis. tak dodol kombongi pitik dhisik. wong iling-iling kon kanca mbek aku. Ha. Aku nulung lek gak elek ta. Iya. Iya. Wong ngomprat seduluran niku enak. Tapi lek nulung iki ya tetep elek kon di. Duit pira? Duit pira? Boto pira, Pak? 20. 20. Gak kurang ah. Gak wis. Wis ta kon nek boto ngomong kurang ah. 20 wis. 20. Wis. Wis. Duwe pamanmu ta. Yo, pamanmu aku iki. Kon iki malih muruki wong gak iso malih kon muruki pinter yo aku iki. Helo, kon iso nyaur ta gak? Iso wis. Perkara boten njupuk ae wis. Ngono ah. Endi sing kok butuhno? Cuma aja kakek sitok ae dhisik. Ya. Engko rendeng maneh tak sauri maneh sitok. Ya. Heeh. Loro papat tak kene gak ganjel ya omah ta. Engko 10 tahun jangkep pisan dadi omahe ya. Aku ambek bojoku wis ludes aku.
Ngono ku. Dewa. Loh, kon iki mang ya apa sak? Ya sing ngene Mang. Lari iki mang. Fotone cek diseliki dhisik Munawar. Ngono ta. Ulan ngarep lak terop akeh. Iya ya. Tapi wayahe terop Munawar gak tak jak, ngono lho. Iya, terus duwike cek gak nyaur. Gak nyaur. Ya, Gak tambah kon ulet-ulet kon niku. Ngene lho lho. Ini awakmu dhewe malah. Ngeten lho Pak Amin. Iya ya. Urusan duit kula ndek Kartolo, sementara niki mboten dibalekaken mboten napa-napa. Kula suwun kesadaran sampean kalih kula. Iya ya. Boto mawon sampean kirim mriko teng omah kula. Ngono ta. Duwe Dene enten kekurangane. Pun tah gampang. Ya wis, pokoke aku awakmu. duwe niku lak gampang tak Gampang dolekane. Tapi nek kadung pedote seduluran niku ibu Oh, sambungan. repot Sempel pancene. dijarai. Ojo maneh pedote seduluran gak ibu sambungan. Iya temenan iki. Wong aku ingin nane nek pasar malam kepedotan kolore celana. Sambungane angel. Iso gelis tepung tapi nek kono ono iringane toko kon. Topare iku dulur karo dhuwit lek kanggo aku iku abo dhuwit. Lah. Aku muni lah. Ayo. Ngene lho rek. Apa dulur? Kabeh ku wong sing penting kok ngomong. Iya. Dadi omong iki nek gak bener ya ayo dibenerno. Bener. Sing salah ya disalahno. Sing penting teko nang paman lungguh ya. Nggih, kon iki ya apa sih? Maksudnya kursine kula lungguh. Lungguh terus dijawab. Rundingan. Perkara 20.000 engko tak golekno. Peno Iya, lek wis. butuh wedi apa-apa nang paman iki garangan gede. Gede wis. Wong iki wani torok masih ngene. Aja kuwatir. Pokoke sembarang mlaku masih torok Wis gak ta? apa-apa. ngono. Wedi kan dalem pirang Mboten nek wedi Trek. pun niki lho balungan. oh balungan. Akeh kok Amah. Balungane wong kuno iku sing ndi. Museum. Kok takon kebalungane wong kuno. Wis gampang. Perkara kowe dirunding lah saiki ayo nang paman ya nduk kono ana slametan ya. Ya iki lho. Yang mbancaki sulik. Oh, sulit. Sulik mbancaki Utune sulik. sing ngruju. Iya, asu cilik lho. Wis gede tak leno saiki. Oh, gede, ah? Tak le wisan jenenge mince. Ayo wis ngombe-ngombe kono. Ayo wis, monggo Pak. Ayo.